barisan Kurawa ketemu sapa? Maune baris apik-apik kok njur bubrar ora karo-karuan. Kula pinanggih kalian Setyaki. Kula minglar ngiwa Setyaki nutup ngiwa. Kula minglar nengen Setyaki nutup nengen. Sajahe Setyaki cubriya kalian lakuning Kurawa. Kula mandheg omong-omongan. Setyaki ndakpo nek Kurawa arep bubrah pagrayu. Sabab Lolo Garing bakal duwe gawe mantu kok mantene lanang lagi tekan kene. Mesti ada ngerusak bebrayane anake Lolo Garing geger man. Seling surup, nggih seling surup. Terus gelut man. Mungsuhmu Setyaki. Terus kalah, pengestripun ngaten. Mundur kana. Inggih. Aku ora iso omong bola-bali to. Iki lakune ngombyong manten, ora doting petakilan. Ning Kurawa iki angel didandani anggris muni gleleng. Wis sapa-sapa ketemu jak gelut, sapa-sapa ketemu jak gelut. Nuwun pangapunten, sing lepat sanes kula. Iya, ning mergolemu gleleng kuwi lho. Wong ra urung kalah kok kandhan-kandhanane ngeyel. Surtayu nggih man. Kok bleduk tok awake. Banding iwa nengen kalih Anoman. Lho. Sing entekke sapa kok Raoman? Anoman kok Raoman. Anoman nderek lampahi utawi ngetutaken Setyaki. Kula mungsuh Anoman mboten ing oman papan. Ha kok mengkowe. Anoman ki arep munyuk ning digdaya gak Sur. Naming kowe sepira kekuatanmu. Sapa Kurawa sing arep njajal Setyaki karo Anoman? Ngopo kok cengengesan man? Metune gleleng ki ora urung ya ming modar. Kurawa iki ora ana sing monggo priya. Apa kecewa? Sak gedagan iki malam ini Julma Gati nek pun maju belak melantasi samudayane. Maju. Iso menang karo Setyaki karo Anoman tak tonton kaya ngomong kekuatanmu. Mentas megurune endi kowe le? Seminggaman ngaco, ngaso. Ngaco men aja nganti kena penyakit kula tak belang mang tonton menang sapa? Ya, kaya apa tak tontone. Adoman dasar kepala nyoto Raden Durma Gati dasar kepala nyoto kowe sing ngoblak-ablik kula wonyok inggih kowe aja gleleng aja gebilo cilahmu kowe aja ngalake kaltomalmu aja ngalake Cultayu ning sapa sing maju ning pabaladan bengi iki Raden Durma Gati aku Cenopati ning Kulawa kowe njaluk modal cala piye modal sek apa sentik-sentik apa modal kanthi lolo sing tok lacake nganti sundul tekan bun-bun sing dadi nyatane Nino kalau aku rasaku ki cangkem wong gelut ki apa pelune kok ki ngomong nek ora melantasi percuma. Oh, model. Kowe kapokmu kapan iki mentas megulu anyar iki. Ya, kemaju legane ati. Wah. Kok nganggo kaya ngono balang? Waduh. Aku paling wegah nek ngono ku. Kaya ulah kajen lacane aku ki menungso mung dipameli.
Ayo sing apik omong sing apik nganggo cara menungso ora cara munyuk. Oke. Iki ulah ngece lho iki jan panen aku muni oke tenan lho. Engko dikilo ngece. Modal. Wih, dan angel tenan. Kaya ora ngerti kelemane munyuk-munyuk kalau kilik wedi. Ayo. Kowe kalau aku padha-padha mbiyen sak lombongan. Kowe munyuke aku kilike. Dadi ledek munyuk. Ning cah iki dadi musuh kowe apa aku sing tekaning pati Cenggana. Lagi iki lho ana satriya kok dapukane asu. Asu ndasmu. Kowe malah yo. Wah, aja dolanan sak pene dhewe. Ayo aku apa kok sing tekaning pati? Lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Kowe iki pangeran mati kok maju perang nggawa kirik barang iki ngapa ta? Cangkem kula ya, Man. Hah? Cangkem kula sing muni. Lho, kok kaya persis. Malah apik kowe lho dur mbangani pirike. Jengkul sampean mlocot. Nglekoso le gelut madunekke kilik ora. Kalah. Kawon. Musuhe Anoman. Anoman munyuk kowe menungso kalah karo munyuk nek aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin go melem ilang. Kok cantik mawon. Nek nganti mlebu koran Durmagati Kadangnoto kalah karo Anoman satu kewan wujud munyuk. Ora masalah. Ora masalah. Mlebu koran mbok men kondang. Kondang kok kalah. Weh, nek rak mlebu koran. Mane sampean tahu apa mlebu koran? Ora tahu paling nggo bungkus kacang. Wong elek kok mlebu koran. Sapa sing arep maju? Nah iki. Cit. Nun. Maju apa? Nun. Maju apa piye? Mungsuhe to, Man. Mungsuhe Anoman. Patenono nek pancen kowe wani. Karo Sencaki. Mungsuhe Sencaki. Lha semika kula ajalan. Lho. Kok cepet banget? Kula niku nek temandang ceket-ceket. Oh. Sencaki mati. Lho, kapan, Man? Lho. Aku takon karo kowe Sencaki mati. Lho, kapan kok orang layati? Lho kowe mau ki rono ngopo? Kuwo, lah semen dawuhe Sencaki patenono. Aduh, salah tampa, Man. Citraksi mrono ana kuwaci entekno. Sencaki ya nyuk. Kok kuwaci anggemu Sencaki patenono. Wah, salah tampa, Man. Minta maaf. Kuwaci sak angkringan kula entek kabeh. Sing bayar sapa? Ambo kok. Kok kula ditagih sing dodol ya ora semawur wong kula entuk dawuh saka sampean. Dadi jebule kon mateni Sencaki to? Heeh. Ambok mudar nek wani. Susah. Kurawa pirang-pirang kok blas ora ana sing modhok. Ora ana sing iso ngalahke
Sencaki karo Anoman. Golek dalan nyangkal pucung aja methuke prajurit. Ora leren-leren nggonmu sengit karo para Sata Kurawa. Wiwit rumiyin ngantos sak menika kula menika mboten demen kan para Sata Kurawa. Nadyan panjangkanipun menika sae ning nek ketemu Kurawa niku nek ora ngobrak-abrik barisaning Kurawa, rasane kurang genep. Kurang marem atine Setyaki. Ngono Dimas. Ya to yen pancen kaya mengkono, terusno lakumu kelawan Kakang Anoman. Aku tak ngambantir Gantara Prapteng bali wis maning Nalagaring Jawi. Ora kula dherekaken. Ayo Dimas Haryo Setyaki. Mbakne ora wonten dawuh napa, Mas? Mumpung iki ana wektu sing mirunggan, iso sak pejagong. Mergo aku nek esuk iki mesti wis tindak kantor pos. Nggih. Monggo aku nek rawuh ki sore. Dadi nek ketemu karo kowe iki arang-arang, monggo kowe lemu nyinden ya larise ora jamak. Nggih. Ha iki mumpung ana wektu prei ngene iki iso sak pejagong iki janjane aku arep takon karo kowe, aku ki arep kepengin ndudah gegembolaning atimu. Ning tak jaluk kowe sing jujur, Aja nganti kowe ngapusi karo wong lanang, merga wong wedok sing gelem ngapusi karo wong lanang kuwi hukume bakal disiksa dening neraka. Nggih. Ki Lurah kula namung nderek pandangon paduka. Anake dhewe Sinalawati wis gedhe. Wis carane kembang kuwi wis mekar. Mula ora aneh nek akeh tawon sing padha kepengin ngisep sarining kembang utawa ngisep sarining puspita. Mbuh tawon saka ngendi? Aku ora ngerti ning embane kaya ngono kuwi sing jeneng duwe anak wedok ki nek wis remagang dewasa kuwi pancen yo angel tenan ling ngrangkani karo bocah wedok ki angel tenan. Mula kudu ngati-ati ngolatake karo cah wedok. Sama-sama anak-anak dhewe iki pamit belajar kelompok, ya diulatke tenan. Nek perlu ning omahe kopo, kancane sapa wae dinguk. Kala mangsa wong tuwa iki nginguk sinau tenan apa ora, mergo tanggane dhewe kae akeh sing aku belajar ke kelompok mulai-mulai meteng ku ya pirang-pirang. Nggih. Mula kudu digatekke. Nggih Ki Lurah, napa sing panjenengan dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat bener. Nah. Pirang-pirang dina iki aku kok kaya piye ya rasane iki atiku ki janggel. Kersanipun menapa? Kuwi lho apa bingung, aneh. Delok karo kahanane anakmu wedok. Kersanipun pripun? Bocah kok anggere kowe ora ana ning omah kok ora gelem metu saka omah utawa sekolah kamar. Metune nek wis kowe neng omah, monggo anggere pendak-pendak tak jak jagongan ki mesti aling-aling karo awakmu. Lilingguh ora wani cedhak karo bapak. Gek tak sawang-sawang kuwi raine kok pucet. Ora dipupuri kaya wis putih banget kae raine si Nalawati. Luwe-luwe ya yem tak andani. Pirang-pirang dina iki aku krungu kluruk ing jago, mongko durung wanci bar jam 12 bengi. Monggo ujaring para sepuh ila-ila padha ngandhakake nek ana kluruk jago sadurunge bar jam 12 ki jarene eneng wong meteng. Ya muga-muga aja merga upama nganti kateman karo anakmu Sinalawati kaya ngapa wong tuwa nggone wirang. Wong tuwa ning gula wentas sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil entek-entekane mung diletoki tletong karo anakmu wedok merga pokal gawene sing ora bener. Nggih, Ki Lurah, nggih. Lah saiki tak takoni. Bocah kuwi masuk angin apa bocah kuwi lagi lara? Apa bocah kuwi kena ngapa? Kuwi kowe matura karo Kakang Mas Pangeran Nalagaring. Nggih. Wis tak wenehi kalodhangan mumpung iki ana wektu sing mirunggan iso dienggo ngaso ning omah kowe matura karo aku menawi kula matur kaliyan Ki Lurah Nalagaring kula niku ajre lho ngapa kok dadak mewek barang iki ngapa
Kok dadak nangis barang ki ngapa? Menika Ki Lurah ingkang kula antu-antu pandangonipun Ki Lurah nala gareng ngrembak perkawis babagan putra panjenengan. Inggih menika pun Nalawati. Ora ngedeg-degi pikire wong lanang lho. Ora nganggo nangis-nangis ngono kuwi barang. Malah kemrungsung pikir aku. Ana apa kok dadak nangis barang apa? Anu Ki Lurah. Nak wonten paring dawuh biya. Mbok kowe matur dhewe to, Nak. Mbokmu ora aku agang matur karo bapakmu mergo bapakmu ki watake kaya Prabu Baladewa. Galake ra jamak-jamak, senengane getaki simbok. Engko nek jantunge simbok kumat. Sapa sing arep ngrukti karo simbok, Nak? Ora jane iki ngapa ta kowe iki? Nangis-nangis barang ngapa? Kok aleman nangis teruske. Ora suwe-suwe mangan selop. Lha urung matur wis kon mangan selop. Kowe omong dhewe ya Nalawati, aku wis ora iso matur karo bapakmu nek wis kaya ngono kuwi Nalawati. Nalawati. Wonten dawuh bapa. Maju kene. Nggih. Matur. Mbokmu ora kuat matur. Matur ana apa? Apa kowe ndek utang akeh apa kowe kepiye? Apa kowe diladaki kancamu? Apa kowe diece karo kancamu? Kok nganti simbokmu nangis kaya ngono kuwi? Matur karo bapakmu. Ayo maju. Nalawati. Wonten dawuh. Maju. Maju to kok seret. Wah, senengane ganggu karo pikirane wong tuwa iki aku ora seneng ya. Maju kae wis. Ayo toh dijumbuhke karo nek njaluk dit dienggo rebonding barang ana kae. Nek njaluk dit ngoso-oso nek kono matur karo wong tuwa kok ora gek cekat-cekat. Ayo kae. Maju. Maju wae tak. Joke. Kae wis maju. Nalawati maju wae bapakmu raine wis abang kaya ngono kae engko ndak malah ayan cetekmu kuwi. Ujung rai abang kok ayan senane. Maju kene Nok Cabaguk Cahayu. Manudya Yutama ngambar arum sang kusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika wis ya wis kowe matur karo bapak kowe lara nek lara ayo tak presake none Mas Mantri soalnya mantri desa kene iki nek mriksa tlatene ra jamak-jamak masuk angin le mriksa tekan ndi-ndi nah ngetak presake aja kuwatir. Nek kowe ora lara, sebabe apa kok kowe kaya wong lara? Pasuryanmu kok dadi kaya ngono kuwi jane eneng apa to Nalawati, Nduk Cahayu. Aja ngrusak atine wong tuwa ya, Nger. Kowe anak-anakku siji-sijine kuwi iso njunjung dhuwur mendem karo atine wong tuwa ya. Kulo tak matur kali Bapak. Heeh, ngapa matur apa? Njaluk mi apa? Apa njaluk apa? Anu apa jenenge iki? Farimo. Wong ora iso ngarani kok Farimo. Ya njaluk jeneng bapak iki ora njaluk anak iki kepradah kok. Tak dolke sawah, aja kuwatir. Ora usah isin DC kancamu nunggang galengan, ora usah kuwatir. Yang penting bapakmu sembodo nuruti karo kowe. Inggih. Rama Bapak. Kula tak matur. Matur. Tahu kok ya ayu tenan kok ya. Mula ngarepan omah kuwi recek. Tunggu liwat nom-noman anggere liwat klinting klincang klinting. Kowe ngarep weruh kowe mepeni kowe do bingung. Nggih, ngatasipun anakipun ki Lurah Gareng kok nuwun sewu saged kados mekaten. Wis sombong. Umo kowe. Aja kaya ngono. Matur. Kula tak matur kali Bapak ning Bapak ampun duka.
ora. Ngapa nesu aku? Nek pancen tembungmu iki tembung apik-apik, bapak ki ngenggoni ana tetembungan, bapak pola anak keprada. Wale, iya Sing. Anak pola bapak keprada. Nek kowe duwe penjaluk, njaluk apa? Njaluk sekolah meneh? S2. Aja pilek. Bapak ki S1 wis sentrap-sentrup semene rong rampung-rampung kok. Nggih. Kula tak matur kalih bapak ning bapak ampun duka. Ora, bocah iki lho. Wis gecek-gecek. Nuwun pangapunten. Pak, apa? Kok kaya sinetron to main? Pak. Bakal cekak-ceket. Kula tak matur. Kula niki ngandhek. Apa? Ayo nang dalan, nek ngendek bis ki nang dalan. Nang omah kok ngendek bis ki piye ora? Ya ora ono sing mandeg bise kok ya. Nuwun pangapunten, Bapak, nuwun pangapunten. Kula niku ngandhek. Anda piye maksude sing teka? Kula niki bobot. Ayo ditimbang. Bobote pira? Piye kula bingung ngarep matur, Mas. Anak sampeyan niku meteng. Ara wis tak tukoke bolam to. Tak mingkari masang to. Oh alah, wong kok pekoke kaya ngono. Pokok dengkulmu mlocot kuwi ora. Lagine mireng, anak sampeyan niku meteng bobot. Meteng bobot hamil. Maksude mula kowe iki tak ajar lho Yem. Kowe iki wis tuwa kok meteng neh iki piye? Sanes kula pun monopos. Pun mboten iso. Sing meteng niku anak sampeyan. Maksude nala ati niku meteng bobot bayi. Nggih. Apa to kula niku ora gelem matur niku mergo sampeyan mesti kaya ngenten niku nyajar, Mas ajar. Mas ampun ngenten sajar, Mas. Aduh, nah, bapakmu ambegane kaya ngene iki apike dipateni sisan. Mas, wungu Mas Gareng, ampun kaya ngaten. Yem, kowe sing goblok. Kowe ora iso ngomong karo anakmu. Iki aku isin nek nganti krungu wong tangga teparo anake Gareng meteng di luar nikah. Salawati. Kowe cilik tak gedhe bareng. Kowe gedhe kok malah dintopu wong. Piye kanane kaya ngene iki piye? Monggo kaya ngono kuwi ora iso diilangi, ora iso saya cilik ning saya gedhe. Monggo nek nganti saya gedhe. Terus do dirasani anake Gareng sing wedok kae meteng. Sinten aku. Ning nyatane nggih pun kelakon niku adile ditu dilakoni mboten sadi tinggal nangis kaya ngoten. Dolo ati kowe piye to no mula wis tak omongi aja sok nganti sapa ning gubuk asmara. Mergo nek nganti kowe kepilek janji mengko nek nganti lali janjine. Uripmu kaya diblonyo kembang rawe. Mergo kowe kuwalat karo podang kuning.
bocah kuning nek kelakon kaya ngene terus dadine lagu rewel. Ngene salah ngono salah. Gek kowe sesideman karo sapa Nalawati lah kok dadi kowe mesti kaya ngene. Bapak, gundulmu kuwi kok meteng ro bapak piye? Nalawati niku manggil sampean. Ngundang sampean bapak kok dikira meteng karo bapak. Nih ya nek upama tak tinggal nangis ya ora ana rampunge ya. Areng apa tangisi setahun ya ora bakal rampung. Saiki ngene. Kowe jujur. Kahanan kaya ngene iki adile nek ora ditempokke karo sing tumindak ora bakal rampung perkarane. Nek pancen ana wong lanang sing tumindak karo kowe terus ora gelem tanggung jawab, jlodoke lawange. Ya tak pacul dase wae piye. Bapak. Piye? Sapa? Sapa sing tumindak? Sapa? Apa kawula kene? Kawula kembang sore kene? Apa kancamu wiyaga? Ha. Mergo do ganas-ganas. Ketoke tlecam. Ning medeni pokal gawene. Sapa? Kula tak matur ning bapak ampun kaget. Ya, wis matur. Sapa? Kancamu sekolah? Mboten. Lah sapa? Kowe dijenusik apa piye? Mboten. Wong pira? Bapak lho. Iki namung tiyang setunggal. Sapa? Wong siji sapa? Nek kula matur bapak mboten duka. Ora malah bocah iki arep tak gorene tak kon tanggung jawab. Ngono lho, penak ngono lho. Tumindak menika anakipun Pak Lek Petro. Petro Sanes. Engko gak kowe meng dolanan nirunge Petro. Mboten sanes Pak Lek Petro ning anake Pak Lek Petro. Lho. Anake Petro. Kasinggihan mekaten. Apa sih? Longkeng. Adi Lengkung Kesuma. Yem buyer. Aku buyer. Petro. Maput meneh. Wong ngene darah rendah ya kaya ngene iki titik-titik pet-petan. Mas, ungu. Nek nangeke iki ora nggon meteng. Mas, ungu. Nah, tangi aku. Aneh-aneh wae ora. Nek wong liya wae karuane nggonku ngurus. Kok dadi iki piye anak? Rendi lemu dolan. Kowe dolan ubyang-ubyung karo anake Petro kae. Rendi lemu tumindak. Mulane sonane dijak sesire anake Petro malam Jumat Kliwon ki aja menyang. Terus anake Petro tanggung jawab ora? Sepriki mboten mriki. Ha iya, kena wis entuk-entukan kok. Sing ora tekan kene ya. Mesti meng glecam-glecem nang omah. Petro! Kancong bolong anakmu tumindak kaya ngene ora iso ngajar anakmu. Lereh getih. Wale. Getih lereh. Getih lereh antarane sedulur tak lakoni tenan.
Petro, aku ora iso mulang karo bocah Ndra. Aku iki iso kiraine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip, Tru. Anakku wedok dicecamah karo anakmu lanang, Petro. Ora iso ngandani anakmu, pecel-pecel dadekke 40. Ora janjane kowe iki lara apa to, Lung? Wong lara kok awake seger. Monggo umume wong lara ora doyan mangan kok kowe le mangan malah saiki sedina ping 5. Monggo ngarani. Esuk kudu nganggo jangan krecek. Engko tengah awan sithik ndadak disediake lotek. Engko lingsir jam 12 medhun kon ukoke tungseng ndas. Mengko bengi njaluk nganggo sing seger-seger soto utawa bakso. Lah kuwi suwe-suwe tekor nelemu lara kaya ngono kuwi. Monggo ora tau gelem ngomong ming nutuki meja, nek njaluk ngombe nutuk meja, njaluk mangan nutuk meja. Lah. Apa? Minta minum Kang Togog. Minta minum. Apa? Soda gembira Kang Togog. Apa jenenge ora lara nek kowe iki mbeborosi kowe. Ngombe kok soda gembira. Njaluk Kang Togog. Nek ora aku mati Kang Togog, aku mati. Yo tak goleke. Wah jan wis. Nyo. Gek dombe. Matur nuwun ya Kang Togog. Wis gek njaluk apa meneh. Mangsaku kok aneh-aneh panjaluke. Kang Togog. Ngopo? Aku tak omong karo kowe ya Kang Togog. Ning nek omong-omongan ku aja nglekar. Omong-omongan ki sing sopan, sing tenguk-tenguk. Aku men ngerti kowe duwe karep apa. Aku jane iki mung duwe pepinginan kok Kang Togog ning kok kayane ora klakon. Mongko nek ora klakon leh kulara iki arep tak rasak-rasakke tenan men babar pisan tekaning pati. Wis cangkemmu. Monggo aja sok ngrasani mati. Mati urip iki gumantung karo panguwasane sing gawe jagat. Nek kowe nglalu kuwi nyawamu ora tinampa dening sing gawe urip, swarga ditutup, neraka ditutup. Kowe esuk maning ramyang turut jagat manggon ning kayu watu, manggon ning kretek lan sak piturute wekasan papane dadi angker. Mergo kenggonan sukma sangsaran. Ora jane pengen apa? Aku pengen happy wedding. Apa? Aku pengen rabi Kang Togog. Wong. Mbura leman. Wis 65 kok arep rabi. Sing jeneng wong rabi iki ora digawa umur kok. Aku pengen rabi kok. Ora kok dono. Kuwi mendem apa lho? Ora rabi karo sapa? Aku duwe incengan putri lho, Gok. Putri sapa? Putri tidur apa? Ora Kang Togog. Lah sapa? Aku duwe incengan ya kuwi jenenge Nalawati Kang Togog. Nalawati anake sapa? Ora apa sira apa wae. Ora ngapur ngomong. Nalawati iki anake Gareng Kang Togog. Aku lara iki gagas uripku pengen dhaup karo Nalawati, Kang. Nek Kang Togog ora mituruti penjaluk aku tak mangkat dhewe. Tak jaluke Nalawati nek ana muringe Panakawan patiku tak ikhlaske ora apa-apa Kang Togog. Lung sabar lung. Aja nekat. Sadar. Nalawati iki padha karo uwak putumu dhewe kok. Apa kok dadi nekat? Putune dhewe kok diarah-arah. Ora putu ora simbah Kang Togog, pokoke aku pengen dhaup karo Nalawati. Aku
puterna mrana ya Kang Togog. Wah jan wis. Wah aneh wae penjaluke mbilung gundule atos. Njaluk Rabi karo Nolawati. Pokoke nek kowe ora minangkani penjalukku pisah le seduluran. Ora ana Togog, ora ana mbilung urip dhewe-dhewe. Yo. Tak pinangkani ning Lemrana aja wujud mbilung. Mengko nek kunangan anak-anake Semar kowe karo aku malah kewirangan. Wujud apa Kang Togog? Tak suwunke karo dewa, men kowe ora wujud kaya ngono ya lho, wis pokoke manut karo aku. Mengko gek mrono cah loro nyoba nglamar karo anake Nologaring. Iya Kang Togog. Oh, wah jan wis.